Kowe aja wani karo wong tuwa. Yen kowe wani karo wong tuwa, padha wani karo Gusti Allah. Gusti Allah nek minggu prei. Iki kowe. Ya iya. Asih dosa lek. Kowe aja wani karo wong tuwa. Te kowe langsung iki lek. Ya ora apa-apa wis. Sik. Nyang. Sik. Apa wis? Kowe aja karo wong tuwa. Kowe aja karo wong tuwa. Kowe aja wani karo wong tuwa. Yen kowe wani karo wong tuwa, padha wani karo Gusti Allah. Ku ingin kau tahu isi hatiku. Tak ada yang lain, hanya kamu. Tak pernah